cendol susu. Cak Bogong senangannya nek ngerti susu kok ya meripate mendelik sih. Rumang samu wong lanang normal ya Pak ya. Buah susu ning gelas, buah susu diadai dot, apa meneh susu sing nge? Sing endi? Sing banter Mas. Sing endi? Sing banter Mas. Sing endi? Ngopo Mas? Oh, ngomong. Sing diadai apa? Sing diadai apa? Diadai kok ora sadar. Kotak maksudnya kotak adahan. Ora adahan. Kosek mbok sogrok maksamu loro lho Pak. Ora sing adahan. Lah sing ndi? Ora gelasan. Ya ora diadai dot. Lah. Aku gak ro lho. Aku gak ro. Piye Mas? Piye Mas? Ojo kakek guyon lho. Guyon iku ben marai fresh lho Pak. Butuhe joget ayo dan joget meneh ya. Ayo Mas. Masukin. Eh. Lanjut. Ya. Ya ya. Eh. Aduh, mbok suruh-suruh tok Pak, nek tiba terus aku piye? Taboi. Taboi sik Mas. Oh, taboi. Gedruk Mas. Gedruk Mas. Ayo Mas. Ayo. Ayo gedruk no, gage. Ono. Penak ora aku gak nguni. Penak anakku muni to. Kandhane aku nang kene iki nyekelmi kon muni kok ora entuk muni ya. Gak penak. Ayo. Lanjut ya. GPS mana GPS? Lebur mana lebur? Joget bro. Para raja. Yuk. Se. Wes. Saiki Mas. Lanjut to. Oh se, mbok cipok wae iki cipok iki pasane apa to? Oh. Sabda pandita ratu. Mereksiramu gajah sisihanku. Amuki gusti nilai. Resnaku